Hai ng sawijining desa ing tepian sawah sing ijo royo-royo manggon keluarga prasaja Pak Wita busri lan telung anake ya raga Dina lan Roni Ururipe ora sukeh nanging kepak rasa syukur lan kehangatan sabenen dina sora sapi lan bajak ing sawah dadi saksi perjuan keluarga iki Rago, Minongko anak kapisan dikenal pinter lan duwe impen gede kepengen kuliah ing jurusan peternakan nanging tekad gede iku kudu nopo kenyataan pahit penghasilan Pak Wito mung saka sawah kanggo sapi Dene Busri ngurus omah lan anak-anake kanthi sabar kahanan ekonomi nggawe keluargane angel bantu biaya kuliah nalika raga lulus SMA Busri nyedak kanti meripat semulan nelongso Le Duduk ora kepengen deleng kowe kuliah Nanging kahanan durung ijini Raga nyawang ibu lan Mung mesem lirih Bu Aku ngerti Saiki giliran dinalan roni sing kudu lagu luwih dur Senajan atine sempat remuk Raga mutus kembantu bapak eeng sawah Saben esok dheweke nye, nyepakke bajak, ke sapi lan mlebu sawah kanthi tekad anyar. Paiting keringet orang ngilangke rasa syukure amarga isih bisa bantu keluargane. Nanging raga orang mung nyerah karo nasib. Ing wektu luwangi dheweke maca buku-buku peternakan sing biyen dipinjem saka guru sekolah. Saben ilmu anyar digawe catatan. nalika nampa upah bajak, duwite ditabung siti sithik raga wis rencana jangka panjang yaiku miwiti peternakan dhewe sawise masan tabungan pirang-pirang wulan -pirang raga bisa tuku anak sapi loro saka pasar kewan pak wito kaget lan sempat khawatir. nanging ndeleng tekad anak e sing mantep dheweke mung bisa ngomong le Wong singwani miwiti iku wes separuh saka kesuksesan. Busri nambah Sepenting sabar lan telaten, Gusti mesti nuntun Keluarga bebarengan gawe kandang cilik saka kayu Raga ngurusi sapi kuwi saben esok lan sore Waktum laku sapine dadi sehat lan gede. Kusri kerep ngewangi ngumpulke sisah sayuran saka pasar kanggo tambahan pakan. Nanging, perjalanan ora tansah lancar. Nalika monsun rendeng teko, udan deres ndadekke kandang kebanjiran lan siji sapi kena lara. Kagak sempat gugup, nanging dheweke ora panik. Kanthi pitulungan guru sekolah lan tetanggane, sapi kuwi bisa mari. Ing kono, rega sinau Saben usaha mesti ono cobaan. Nanging cobaan iku ora kanggo ngalahke, nanging kanggonguwatake. Pirang-pirang tahun dilewati usaha cilik saya gede.ska loro dadi 10 banjur dadi puluhan sapi. Raga ora mau ngurus sapi bajak, nanging miwiti usaha sapi perah lan pedadin. Busri nggawe olahan susu. sing didol ing pasar lan warung desa. Ekonomi keluarga saya maju Dina lan Roni saiki bisa sekolah tanpa khawatir biaya. Raga banjur ngadegake kelompok ternak muda. Ngajari para pemuda supaya ora isin urip ning desa lan bisa bareng-bareng maju. Wong-wong sing biyen ngremehke saiki malah njaluk diajari Raga dadi contoh yang sukses orang kumantung saka latar belakang nanging saka kekarepan lan kegigihan. Ing sawijining sore, raga lungguh ing teras karo Pak Wito lan Bu Pak Wito ngendika lirih nanging kebak rasa bangga. Raga, dalananmu ora gampang, nanging kowe mbuktekake yen wong sing ora nyerah mesti tekan tujuan. Rogon jawab Pak Bu Aku ora kuliah Nanging gusti maringi sekolah urip sing nyata. Sokombajak Aku sinau sabar. Soko sapi-sapi iki aku sinau tanggung jawab. Gusri wong nyekel tangan anake lan mesem sem penting ojo lali karo asalmu. Naliko suara sapi nyaut saka kandang, raga ngerti yang perjuangane ora sia-sia. Impen dadi pengusaha peternakan sing Biin mung dadi kayalan saiki wis dadi kasunyatan.